Ulu. Ulu. Wah. Mendadak Bagong keceron iki lene blok iki. Ning lene nancep ke mempeng banget iki. Didudut kok angel. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Mantel mencelak kok. Sembecengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira daya Ranggana magawe gelar ira wang-wang wah mula pono kawan padha ngembelo sirahe gleleng pacake dlangap-dlangap ucapi kemewat kaya ngregem jimat kaya ning gelar Resi Abang jebul didombani karo Antasena Pakde Surtayu pancen kepara nyata aku minangka dadi wakiling anak-anake kakene Semar sing kakene Semar ora kersa diboyong marang negara Ngastina mula pepundhen Kurawa ora usah dadak meksa aja jiat gedene gawe geger Karang Kadempel nek nganti wani gawe rusak kanan Karang Kadempel aja nglakon dosa Antasena sing ora trima tantrimane Antasena aku yang sago gawe srana mbubarake para sata Kurawa lho bayi wingi sore wani nantang karo wong tuwa apa abamu ora iso mboyong Semar luwung boyo tak tekati mbesmi marang Karang Kadempel luwe-luwe karep mbesmi marang Karang Kadempel kawula Karang Kadempel sing ora ngerti kenthang iki mulih lakon pojok plereting kahanan bakal kasempyoki ngaradan Pakde Surtayu kundur ora yen aku ora gelem bali aja takon dosa aku yang balekake marang Pakde Surtayu pecah dadamu gletho siramu Pakde Surtayu
Godhok pecah sirahmu. Waduh, kleru len jupuk aku. Tak kira nek glugu garek Kartomarma hancur. Wah, pinter kowe nggih. Kurawa Semantri aja kula ceblokke kabeh. Tak ceblokke maksude Kula dudutane saka njero bumi. Iso wae. Saken apa? Iso. Ngamot ambekan. Wis, pun. meneng wae yo. Nggih. Ngamot ambekan sing tenanan, ngamot ambekan kok omong. Wis meleko. Wah, sampean nang pundi, Den? Aku ning awakmu. Terus Men ketok kowe temandang karya kowe tak njingi. oh, terus Kowe ngopo-ngopo iso perang menangan, tamani tumbak ora apa-apa. Tamani godo ora apa-apa. Yen lumrah kowe arep ambles bumi ya iso. carane Ngampet ambegan terus batinmu nyuwun ambles bumi. Bathukmu templekno lemah engko ora bablas. bablas sak nyawane. Ora. Iki serius lho, iki ora guyon lho. Iya, ora guyon. Cobane ora. Piye kok ora wani? Engko nek gaman ngapusi kula semenang. Tenanan. Oh, piye? Wah, gleleng iki. Kene ora tau brabrek Kurawa ora bakal rampung kan. Bagong iki Satama lho ora basa karo aku. basa ngapa? Kowe rene arep gawe geger kok dadak tak basani. Jaluk Semar Badranaya. Bapakmu kok rene. Cendhangane ora. Pendhita macam apa kuwi? Pendhita marmeksa karo Semar Badranaya. Ora sanyembari karo wong tuaku. Satama keduga glindhingke sirahmu. Piye? Satama keduga glindhingke sirahmu. Biyen Bagong wong ora-oranan mo. Saiki urung karuan. Kowe iso ngalahke Bagong, bumi langit tangkep Pecah sirahmu. pangkal tayone legane atiku. Komeng tanganmu. Ayo, nya. Jan. Ora edan iki serius iki. Mudhar kowe, mudhar apa? Ya, leno pangedhamu cacahke Kalanjana. Nggo ngopo? Nggo makane kowe. Wah, setan. Aja pamer. Ketiban tumbak. Endi tumbakmu? Urung dijumpuke. Tiban tumbak jebol dadamu. Nganti iso gawe mbledos. Wetengku. Bumi langit tangkep. Ayo, ungalno dadamu. Nya.
Wedan mletik metu genine. Kandhane mula aku ora nggawa rek. Kowe ngapain nang ngene, Reng? Ora apa-apa ndelok kowe. Ngati-ati ngundak kena pegaman, nganti kowe kena gaman tak nyemelangit to. Aku nek perang biasa tak tambi omong-omongan ngene iki ora. Asale canggleleng kok ya. Terus barang nanti ngono nganti ana apa-apa dipenake mah. Dian ki menungso apa iki? Menungso apa? Wis ora apa-apa to, diamu dadi kono mati ya. Kok ngleleng kowe, Wer? Tumbak ditutukke cengel kok tang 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 tang. Cah ampuk. Ora usah gumun. Butuh tela ora? Oh, butuh tela napa? Golekke. Gang, Gang. Wedian. Gang. Ora usah wedi, aku ki ora apa-apa. Santai wae to. Tak goleke mayit wedok apa? Mah. Mayit kok wedok. Wah, bocah kok glelenge ra jamak-jamak. Ono apa lho Kareng? Bagong. Bagong apa? Bagong kok iso ambles bumi? Ora sanggumun mergo dinjingi karo adiku. Adi sampean Dimas Antasena. ora setan iki. Mbok kula dinjingi ta? Nggih. Mbok kula dinjingi men ampuh kaya Bagong. Iso wae. Arep kok pamer kaya Bagong. Nggih, ngosak asik Kurawa. Merem. Merem kok malah mlirik. Niki kira ya. Oh. Karo wong tuwa kok. Merem. Lho, merem. Ngamet-ambekan. Wis melek. Sampeyan teng pundi? Aku ning awakmu. Kuwi lah. Terus kekuatane? Mabura. Carane? Sikiling gedruk lemah ping 3. Niki enten kampase mboten niki. Kok banter banget kok nek nabrak apa-apa? Batinmu muni mandek. Gleleng sae. Wah, sapa kae sing etok? Durma Gati Timbres Dasmu. Biar. Wah, gleleng tenan. Padake sembecengan. Kok aleman reng. Le tuku gas nendi? Gas matamu ora. Iki lho delok iki lho. Iki aku iso nek di atas tanah iki itu bisa lho. Mumpul sithik kok. Wah. Golek kolah ra ono gendenge. Areng apa? Nginjen kaya. Sempatan nih. Weh lah Bagong ngampuh gareng ngampuh. Kula digawe kaya ngene. Digawe piye? Gawe kaya gareng kali Bagong. Aku iso aku pengen ambles bumi, mongko ambles bumi wis dinggoni Bagong. Mengko Bagong tak jake gelut ning jero bumi. Merem. Kula iso kaya sampean iso nyembur kaya ula to? Iso. Wonten iso Mati wonge, mati. wah niku wis apik. Merem ngamet-ambekan. Aja endo. Nek arep dingslupi aja endo. Lah niku ora tau endo. Kene manane ming pasrah kok endo. Sampeyan iku sing selak kesusur. Wis. Wah, ayo. Ora usah semelang Petruk. Aku ki putune Dewaning Ula. Nggih. Kowe narep nang ndi iso, ning banyu ya iso, merambat tuwit ya iso.
Kapokmu kapan? Semangkean. Ayo Kurawa gelem bubar apa ora? Ora gelem bubar, ajar anak-anak Semar legane. Kon Iblis? Kon Iblis apa piye? Mutiar. Oh, kapokmu kapan kowe? Kowe ngapa ya, Tru? Oh, kowe iki senengane cah kurang ajar. Gong, napa iki kilene nandur iki tenanan. Kok ambles bumi nggawa kantong gandum. Telone wong tok pedhiki tok wadahi iki piye? Engko nek panen nek jebol rak wis ra ono telone to. Kowe engko tak kei to. Wah, kok nek carane ngono kuwi gah aku. Wah, gah Gong. Aja balekke Gong. Wis kowe ra sampe melu. Santai wae to, kowe ra sampe melu. Pokoke butuhe kowe engko tak kei. Jeneng aku rawan iki. Gong, wae. Oh, wah kandhane kaya ngono. Doglut neng bumi sing weruh ya sapa? Wayang kok ming animasi. Waduh, iki piye aku dipendem sak dodo iki. Apamu kapan kowe? Balikke, Gong. Balikke ora semangkean ora. Ayo. Patih sengkune ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung gawa para sata Kurawa. Wow, konangan gareng timbles kondir Gantara. Solare entek apa ya iki? Kok wis ra gelem banter ya? Kabulatore reget iki ya. Suara-suarane mak blok. Man. Piye? Diceblokke sak dodo, Man. Ceblokke karo sapa wae sampeyan nek ngerti gila. Bagong ambles bumi, Petruk ambles bumi, Gareng mabur. Medeni, Man. Bagong ki ambles bumi. Nggih. Iki nek hati-hati iso diceblok. Anggere ana mak sendul kudu mencolot. Nek ora mencolot iso diceblok karo bagong. Ngatos-atos man, ngatos-atos ya tak jinjing ya. Olo. Wah. Mendadak Bagong keceron iki lene blok iki. Ning ngene nancemke mempeng banget iki. Didudut kok angel, Man. Mbok coba didoni. Aduh. Lega aku. Sampeyan ki wong tuwa to? Ngerti tandur lagi diceblok kok dijeboli. Mbok nek tukul njaluk. Mantel mencelat kok. Sembetengan. Mlayu wae. Selak diceblokke meneh. Waduh men katot-katoke sae. Demet. Gege karepe dhewe. Patih kok katoke ditarik. Untung lobok. Dadi ora sak wonge. Balekke Gong. Mah. Ukuran 3-4. Wah iya. Nek kowe lemu ya ora sedeng. Ayo tak bedah. Santai wae sambung kain liyane.
kardinal. Waduh. Kardinal kok mempengi ra jamak-jamak ora. Wah lho, keterangane katut sak kathoke jero. Ha iya. Sengkune iki pate kok kathoke jero rendan. Rendan piye? Kaya saringan tahu lho. Kok nyanyi dangdut ya mbok ora ngerti ora. Semengane werna-werna. Ora dibantu karo ndara-ndara Kurawa mesti isin nang kene ya rek mesti. Nek ya paling berpartisipasi meng aku. Lho. Ha iya ta, gua Dursasana tak ajar timblis. Heeh. Wah seneng aku. Aku ora arep matur ndara Garukaca nek wis rampung masalah ben nang kene terus. Lho. Nang kono terus piye? Maksude ben nang awakku terus. Dadi aku iso mabur tekan ndi-ndi ora kok ming tekan semene tok. Nggih to isih kowe gleleng lho nek mabur. Apa terus? Oh. Sikilmu kaya ora tekle. Tanganmu kaya ora sikilmu ora kaya becik, tanganmu ora kaya tekle, mripatmu kaya ora kira nek mabur. Kok karang yo gleleng tenan kaya aku iki. Piye? Rusak kok terus pisan. Kabulatore jeblok. Oh iya. Sing duwe abur-aburan wis minggat. Mula aja sok mamer. Ya. Kowe ora iso mabur, aku tontonan tetep iso. Piye, Gong? Sing iso ambles ya wis metu kok, terus mbok ya wis. Ha iya. Agak lu bapak malah tindak mrene. Ayo engko bapak arepe wis sing diutus sapa ra ndara-ndara ki samakta ing gati sawika ing diri terus. Koten prayitna semuriris eka balik ditiyane gandayane trisanya purnama sasi matur nuwun nggih Den pun damel padhang kanan karang kadempel Ndara Antasena kula tak nagih kesaguhan sampeyan. Aku mangkat karo adikku Wisanggeni, kek ora usah kuwatir. Ndara Gatotkaca kula nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal karo Abimanyu, aja kuwatir. Siwanayantaka. Ndara Antarja kula ya nagih kesaguhan sampeyan. Aku bakal budal nadyan ijen sowan Womandura. Ngestu padha dawing Siwanayantaka. Muga-muga sami lebda ing karya. Mboten manggal setunggal menapa kelakon panjangkanipun ingkang abdipun Semar.
Aku budal dina iki Siwanayantaka. Aku mangkat dina iki Siwanayantaka. Aku mangkat dina iki ya kek bareng karo Wisanggeni. Ingkang atos-atos nggih ndara-ndara kula mugi-mugi saged kasembadan. Srikina ning Pasewakan Surtena ning Pasewakan
Tuhan sembah niring ulun kapurba risang murbeng ing sahananing engkang iwan kanang sing tasih mawe uga sawegung maring dalan iwan kanang mamujeng ngori cengnayake ngret ya jagat mangestung karo wayah bener jagat gawe kaget iki kaya ora pangling soane Atmat Jakunder Sila geni wisanggeni padha kanthi raja sapraptamu kulup tansah pinanganing ngawidadan niring sambi kalawa praptaku ana ing Dwarawati kemaring ngaturake sembah sumenging pangabektiku kunjuk ngersaning Prabu Dwaraka ya kulup ndak tampa ora liwat pangestu ning awakmu ing Dwarawati Tampanana ndak gegem dadiake jimat anak lanang Antasena padha raja sapraptamu nggih pangestune Pakdi wilujeng sowanku Pakdi aku ngaturke sembah kunjuk ya Pakdi ya kula Antasena ndak tampa pangestuning wong tuwa Tampanana ndak gegem dadiake jimat anggir wisanggeni katuran karaharjan rawuhipun nggih Paman Setyaki slamet tekaku ngaturke bektiku kunjuk ya Paman kula tampi dawa sami-sami anggir Antasena wilujeng rawuhipun mak cilik garpa ruci slamet tekaku aku ngaturake sembahku katur ya mak cilik kula tampi dawa sami-sami Raden kekalih dipun sengejaken anggenipun lenggah siwa mati Udawa iya kaya ora kepenak praptaku wa Pakdi Pati Udawa iya kaya ora kepenak sowanku ning negara Dwarawati Pakdi wisanggeni siwa Dwarawati ana dawuh sumengko pengawak Bajrandamar sasi gita namung wigati
Sengkan sowan ing datan Papapoyan ana wigati apa kulub mara gage matur marang Wakmu Ndrawati. Setemene ngene wae. Sowan kursane Prabu Ndrawati mau ora liya saka keparenging Kakang utawa Siwa Badranaya. Ing nalika semana aku budal saka ing Drepsala Geni sowan marang ngersaning Kakek Semar. Apa to sababe dene aku sowan marang ngersaning Kakek Semar? Sabab aku mituruti parampitaning dewa lumantar pasumenan ing wis dak tampa. Mula ora aneh yen to dina samengko mbuh bener mbuh luput, mbuh cocok mbuh ora. Yen to Karang Kadempel utama-utamaning kakekne Badranaya bakal antuk kanugrahaning dewa. Wong dene kanugrahan mau bakal dayane bakal dirasakake mring sagung para kawula sak negara Ngamarta, munggahing para putra munggah meneh para pepunden Pandhawa. Ya mung nalika semana ngendikaning kakekne Semar, nggone bakal kedurungan wahyu mau ora bakal kelakon lamun ora ana pambiyantuning Siwa Ndrawati. Ora ana pambiyantuning Wakmu Ndrawati tegese piye nggih? Merga syarat srana ngendikake dening kakekne Semar bakal kelakon penjangane gone Bayu Wahyu mapan ana ing Karang Kadempel. Lamun Karang Kadempel tinunggon pusaka 3, 1 Pustaka Jamus Klima Sada, angka 2 Sekar Wijaya Kesuma, angka 4 Pusaka Kyai Nenggala. Katelune kudu mapan ana negara utawa ning Karang Kadempel. Mula tumuli aku semago lawan kakekne Badranaya, aku ingkang nyuwun ya kuwi Sekar Wijaya Kesuma ngersaning Kanjeng Wah Ndrawati. Mula wae sowan kowe iki malih-malih apa? Tanora kejaba mung mbok menawa ana mulunging penggaling Prabu Ndrawati dina samengko Sekar Wijaya Kesuma bakal ndak suwun ndak boyo marang Karang Kadempel wa Ndrawati. Kresna sinayeng manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitir kang mitraning astaning asta jagat wasane Bathara Wayapura jagat wis anggeni aku ngrumangsani Tanata Ndrawati kuwi ora ketang sithik tau nampa pangudanging Kakang Semar tau tate nampa dimong dening Kakang Badranaya nanging mbok yo aja banget gone ngasorake marang derajating Nata Ndrawati ing atase pusaka ing winastan Sekar Wijaya Kesuma kuwi pusaka kadewatan. Ora ana wong liya ingkang diwenangake ngasta kejaba mung Nata Ndrawati lha kok dadi Kakang Semar mung kepengin gayuh kanugrahan wae lha kok dadak nganggo syarat srana wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Lah gek utusan marang nom-noman kaya kowe lan Antasena. Ya to yen pancen mengko aku maringake pusaka mau bakal mbok aturake marang Kakang Badranaya nanging jiwaning muda kuwi laduk wani kurang geduga. Yen to nganti tok gunake bab ingkang ora prayoga apa ora jeneng kapitunan. Mula bab perkara iki aja kok enak sarta aja mbok anggap gampang. Nggone pun bakal maringake Sekar Wijaya Kesuma iki bakal akeh petunganing Nata Ndrawati. Mula sing gedhe pangapura ya wis anggeni. Yen sira sowan ana ing negara Ndrawati bakal nyuwun ngampil senjata wujuding Sekar Wijaya Kesuma, aku ora ngeparangake. Mula kowe bali marang ngersaning Kakang Semar, matur ingkang terwaca marang Kakang Badranaya yen Sekar Wijaya Kesuma ora bakal sowan marang Karang Kadempel wis anggeni. Antasena, Wadi. Lah kok dadi banjur sumaronong sowan menyaket kalawan Makming Ndrawati. Blokasuta blakotang terus terang sing rembugan wis anggeni nek ana ribete lelakon iki sing tanggung jawab Antasena. Sirmu piye lah kok dadi kaya sugal ucapmu marang Makming Ndrawati? Ming Pakde gelem maringake Sekar Wijaya Kesuma apa ora? Lho. Yen aku gelem maringake Ndrawati tentrem. Yen
aku ora gelem malingake Sekar Jagasuma apa kelakon dosa Antasena ngamuk ana negara Ndrawati Siwa Ndrawati Setyaki Sirama nganggo tirtaning kesabaran aja kaya ngono Setyaki Kanjeng Iwun bocah nom dumeh ndugal kewarisan nom-noman ora nganggo petung ora nganggo tata krama sakabehake dhewe nggih sampeyan nyumbari ajeng kawi geger negara Ndrawati nek ora krungu Senopati Ndrawati mboten napa-napa nek krungu Senopati Ndrawati niki kita ditanggung jawabe Satya Enggara Boruji ingkang paman pun Setyaki menawi angger Antasena badhe damel geger negari Ndrawati krana Kanjeng Koko Prabu mboten maringaken Sekar Jagasuma ajangipun mboten wonten ing pundi-pundi namung wonten dadanipun Senopati Ndrawati metu njaba le tak jajale kaya apa kekuatan malih jelas ya wong jeneng bocah nom mula pendak-pendak kagol kogelan atine mesti tanpa nganggo pitung sing dawa tanpa digelar lan digulung Udawa lah kok dadi kaya ngono lho patih kok nganggo tata krama lho untune malah gathuk barang patih kok untune kerot Udawa wonten timbalan. Lah rak ngono to, senengane. Ya nyuwun pangapunten sinuwun. Tatanen para kawula aja nganti kasempyok ing ngaradan. Aku ing bakal misah ing padha gejegan kula semanggaken Setyaki leren aja kaya bocah cilik Dimas Garboruci. Bapak peranggul mungking ayuda kebapak bawatnya bentar kebabaknya mungking alogo gir kula menika tiyang sepuh masinipun kula mboten badhe ngladosi dhateng jengandika Anggir Antasena Lek wis ora sandadak kakehan gunung tanpa guna. Majile wis nampa penantange anakmu Antasena saiki didajal. Nek pancen sampeyan majlis iso ngalahke Antasena, aku mundur karo Wisanggeni ora sida nyuwun Sekar Jagasuma. Ning kok sok baline. Nek aku iso ngasurake majlis Garboruci, Siwa Ndrawati kudu maringake Sekar Jagasuma. Nggih. Kula menika nate bondo kaliyan ingkang Rama. Kula mboten kawon nadyan nuwun sewu dipun mestani kawon ning kula mboten terima ati kula tetep mestani menawi kula dereng kawon apa meneh namung majanipun anake kaya sampeyan rasah ngatoske banyu ngempukke watu ayo dijajal rek nang kene kaya apa aku sing kalah jroning boto itu monggo kula ladosi ning aku njaluk ngapura lho nek aku neranyak karo Makcik Garboruci
Wong gerang-gerang kok gelut kok kaya cah cilik. Menguleng-ulengan. Gelut ki ya jotosan. Ha iki padha-padha ampuhe ngene iki kok, Dik. Majelis Setyaki tak jotos ya ora apa-apa, aku dijotos Majelis Setyaki ya ming kaya dicokot semut. Kula dipun jotos Anggrandasena namung kados dipun cocok kidung. Aku dijotos Majelis Setyaki kaya ming didumuk. Kula dipun jotos Anggrandasena kaya dipijeti prawan. Aku dijotos Majelis Setyaki kaya dipijeti rondo. Lho. Iki kok tekan wong wedok-wedok ki ngopo to? Ampuh kabeh, wis to ampuh kabeh. Setyaki ya digdaya, Antasena ya ampuh. Ning tetep aku ngamuk nek pancen Siwa Ndarawati ora maringake Sekar Jayakusuma. Antasena piye? Upama tak gondeli mesti kowe bakal gawe geger negara Ndarawati. Kang mangkono ora bakal prayoga dadiane. Heeh. Nek nganti mengko bapakmu krungu marang ora karo-karuan to, mestine ngono. Sekar Jayakusuma tampanana. Tenane, Pak Dik. Iya tenan. Gawanan ning Karang Kadempel. Ning aku bakal marep ning Karang Kadempel uga. Mengko nganti pusaka iki digawe bab sing ora prayoga marang Kakang Semar Badranaya. Aku ora nrimake lho Antasena, ora ming Pakde. Aku ya ora nrimake. Mula tampanana. Mangkat to ning Karang Kadempel. Ya, matur nuwun. Bisa nggri endi? Mengko wis nggri bakal sumusul marang kowe, Nger. Ya. Setyaki wonten timbalan. Setemene sadurunge wis anggeni lan Antasena iki mau sowan. Siadi ndak kanthi prapteng Datulaya, saya temung bakal ndak kanthi pirembugan babagan perkawis menapa. Pasumenan ingkang ndak lakoni ingkang ana gandeng cenenge kelawan Kakang Semar Badranaya. Lah kok jebul ingkang pinaringan sasmita dening para dewa ora ming pun Kakang dhewe nanging klebu anak-anak Pandhawa uga pinaringan sasmitan dening para Jawata mekaten. Setyaki wonten timbalan tunggun negara. Paduka Kanjeng Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Aku tak nglapat lakune anakku lanang sakarone kuwatir ing atiku ya sing tak kandhake ngarep. Jiwa muda keladuk wani kurang geduga. Mbok menawa Sekar Jayakusuma dienggo bab sing ora prayoga. Aja nganti aku ing kapitunan. Lah ngaten sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Titip negara Setyaki lho niki ngestaken dawuh Prabu.
Dadi wayane mangsa kala wancine sampun dungkap gara-gara Petruk sowan ngersanipun para pepundhen pinisepuh mitra kawruh Mudha Werda ing sami lenggah wonten ing Sinduarjo Ngaglik Kabupaten Sleman dalu menika kelurahan Sinduarjo ngawontenaken tasakuran tanggap warsa yuswa 73 warsa dumadinipun Desa Sinduarjo. Matur sembah nuwun dhatenipun ing piranting pakurmatan Bapak Lurah lan sedaya staf pemerintahan Desa Sinduarjo utamanipun panjenenganipun para bapak-bapak panitia ulang tahun Desa Sinduarjo ingkang sampun kepareng nimbali dhateng Petruk sak rombongan. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo wancine wis akhir Oktober iki mau kabar-kabar suwang-suwing sing tak tampa wis ana udan sing teka alhamdulillah. Jogja udan. Ora ketang ming disirami ning wis dadi gawe lega merga samenika siang menika panasipun luar biasa ngantos 37 39 kadang kala sampun ngancik 90 derajat Celcius menika sampun mujudaken piye saiki dadi ngerak panas 39 wae do sambate ngaruwara mlaku ning aspal dadak nganggo sepatu nganggo topi. Monggo menika miturut ulah agama menika tasih dereng sepintena. Sakpro 180-ipun malah langkung sakpro 1000-ipun panas neraka. Mula padha digatekke. Aja do sembrono panas awan ngene iki le do sambate sing ngaruwara ndena sunek. Ora do gagas sunek. Pakartine ditimbang ana ing ngersaning sing kawogan medeni. Ning ya wajibe dieling-eling merga pripun malih wong sing jeneng wong urip menika ning nitaken Gusti Karya Jagat. Matur sembah nuwun. Sematur ugi Bapak Lurah ingkang sampun kepareng mimpin dhateng Kelurahan Sinduarjo ngantos sakmenika ngancik ing akhir pimpinanipun samangke badhe wonten samangke badhe telas wonten ing tanggal 2 November lan badhe wonten pemilihan lurah malih. Kula namung saged nderek ndedonga, kula namung saged nderek muncupaken asta ngrepekaken kidung suci mantra rahayu. Kunjuk ngersanipun Gusti mugi-mugi Bapak Lurah samangke menawi nderek pamilihan malih kula suwunaken supados pikantuk swanten ingkang kathah lan samangke saged mimpin Desa Sinduarjo mriki langkung sae timbanging sampun kelampah. Pokoke nganu bae, Pak. Menjenengan menika pokoke angger dalam hati menika ujar. Ora ujar ora kaul nek dadi meneh nanggap wayang meneh. Niku mesti diudaneni karo sing gawe urip. Mergo panjenengan wis dedono, dana rasa kagem piyai ing semanten kathahipun. Dana rasa menika damel remen, dana rasa menika damel bombong, dana rasa menika damel bungah. Dadi dana iku ora cukup nganggo dhuwit. Dana menika ya dana rasa. Dana buga lan sak pituturipun menika kathah sanget pitanganipun. Ning nong nembang. Saiki ming dhewe. Wis ora ana bintang tamune wis dulehke karo panitia. Ming cukup limbukan tok mau tenguk ning kono suwe banget ki ming mergo arep mbok menawa tak jak gara-gara. Golek tambahan. Ya wis ben tak tandangane dhewe. Nah, ini dikaik-kaik wong dipikir-pikir isih tekor iki rumasane padake. Wis ana trontong-trontong sulain kepadang mawawan jebul ming sakpro 3. Wah, cilaka. Wis nggo bayar lisawe entek. Wis ben apa-apa. Tak dadekke laku tumraping wong ulah budaya lan ulah seni. Wis ben pokoke esuk taun 2020 dijoli sing luwih akeh. Sing amin mesti ming wiyaga. Apal kok aku anggere dongaku apa iku? Amin, amin. Ning ayu kanca-kanca serkileran. Amin, amin. Ning nong. Lumbung desa protani padha makarya. Ayo
tembang. Yes. Gendar penerus. Bareng. Lagi makler iki gendar. Desa tembang kaya ngene wae nek diunekke penake ra jaman-jaman ndaipun nek karo mangan saya enak ngrungokke tembang karo mangan karo ngombe wedang lombong desa pratane nentok dentok tangtok ngene nang ayo di wah ya wis arang-arang diunekke ya wis suwe banget ora dadi ngerteni karo para lenggah para rawuh saurarane tembang kaya niki sing mrisa iki kira-kira penonton wayang sing umure 80 lagi ngerti tembang kaya ngene iki nek sing 50-50 medhun iki wis nyatane mau Pak dukoe tak pikir ya suwane ya wis meh 80 ya liwung ya wis ya wis ora dadi ngopo ya wis undhaking jaman manyen ya kaya ngene iki neno ya Mbak Yuku Mbak Yu Prastiwi sehat wis pading cahyane bareng keserang pes anu lho apa penyakit tikus iki lho heeh iya yo ana yasu begitu tak seseke cek dadang cek dene tanding ngono arepe karep kiprah yo ora kok yo nek ya ngono kuwi jenenge ora anu kok kudune latihan sik liar latihan ya apa kaya arep turnamen wae ngono kuwi iso nek mbiyen cara mbiyen malah iso wong mbiyen ki ora tau latihan ning malah kompak lho Truk ora latihan kok iso kompak payu soalé ha iya oh iya bendina ya padha karo latihan gong dalem Pak Truk ki apa jenenge Mangayu Bagya tanggap warsa Sinduarjo sing kaping 73 7 tambah 3 ki 10 oh iya 10 ki oke-oke angka oh nek cara wong main jeblok ha iya bener paling oke iki 9 ning ora apa-apa 73 ki 10 ki saka tembung 10 S artek-artekke apa kuwi senengane kok areng ngartekke ukara lho ya nggo ngiseni wektu kok jarang mangane mung meneng bae S tegese semoga tetep ayam tentrem ya elok desa Sinduarjo P pemerintah desanya ramah tamah U usahanya luar biasa L
lembaga-lembaganya tertata rapi. Meneh usahanya tetap luar biasa. Kok usaha terus meneng lho, cerewet ling ngarang ki angel. Hari inilah hari ulang tahun Desa Sinduarjo. Wah, sepone saiki Sinduarjone sukses dalam segala hal. Inilah Desa Sinduarjo. Nasionalismenya tinggi. Dedikasi. Waduh. Nek di komisi dedikasi ya, Gong. Dedikasinya tinggi utawa depan belakang sama kuat. Sindu. Usahanya luar biasa. Usahanya nah. Wong ora liya saka usahanya. Asa-ase-aso. Anggere atibane asa-ase-aso. Asa-ase-aso-asu. Ayo. Asa-ase-aso. Ya. AR. Wah, rada angel gitu. R. Oh, sing ketok. Tak buandem waktu itu lho kowe. R. Rajin semua perangkat desanya. J. Jalankan perintah atasan. Wow. Jangan jalankan perintah bawahan. Iya. Jalankan perintah atasan. Alah. Begitu indahnya Desa Sinduarjo. Apik tenan ya, Gong. 73 T. Kok tak arti aku tetep bisa kok. Aku arep takon apa aku tetep cerdas terus. Ya 73 T. Tanggap dalam semua hal. Usahanya luar biasa. Ya. J. Jalankan semua perintah atasan. Meneh usahanya luar biasa tetep Bang. Harus tetap setia pada Desa Sinduarjo. 73 T. Tinggi. Cita-citanya mewujudkan Desa Sinduarjo yang gemah ripa Jinawi. I. Ikatan persaudaraan semakin kencang. G. Gudeg. Golong gilek manung. Ora dipancing ora. Ya, sapa sing arep keparang nembang? Ya Bayu Purwalestari ndak ora nyambut gawe. Nembang Bayu arep kok nembang apa? Aku kok kepengin ngrungokke apa jenenge mijil ketoprak. Ya ta, Tru? Iya. Ya tinggo tombo kesel. Ayo karang mijil ketoprak. Ya karang. Kepenak dirungokke kok ya, Tru? Iya. Neno. Wah, penak iki. Mijil ketoprak M. Prei. M kok prei. Ya. Slendro napa pelok? Pelok. Oh, slendro. Wah. Nantang iki slendro apa pelok? Neno. Oh, patut pelok. Neno. Ora iso rasa to reng angel wis kok. Ayo coba yang apa? Pirongane ya kudu apik inggo. Cang gorengan ati wolak-walik kosong. Malu aku malu. Itu lagu pop dislendrokke ora. Ya.
katar kene dongane engkung ler wowo sing pene panca Pepetoking ayam wana mrak manguwuking pagagen Werkudara ora mangling iki kaya dene Atmajaku Gatotkaca apa dene Atmajaning Dimas Arjuna anakku lanang Angka Wijaya Koko Rabu kasinggihan mekaten mbok menawi wonten wigatos dene putra-putra Paduka pareng sowan wonten negari Ngamarta Abimanyu wonten timbalan Ngadawuwa Gatotkaca wonten timbalan Wong Prabu Murudyake matur nggir yen to pancen darbe karep sarta sedya matur marang wakmu Darma Kusuma ing Ngamarta wale-wale menapa Prabu sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Badranaya inggih Siwa Nayantaka ingkang wigatos Siwa Semaranggenipun badhe kepengin nanggayuh kanugrahan nang kedah wonten syarat serananipun mboten sanes kejawi namung kempalipun pusaka tetiga Sekar Wijaya Kesuma pustaka Jamus Myang Jimat Limasada sartanipun Kyai Nenggala mongko sakmangke Abimanyu pinitados dening Siwa Badranaya supados munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Prabu ingkang wigatos badhe nyuwun ngambil wujuding pustaka Jamus Limasada mugi kepareng sakmangke badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel wa Prabu Darma Kusuma mangkah anggro sesumbar lindho pami konceng kumaludhok guntur ketop lumembak penyugang kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyadi Abimanyu ora kok jeneng wakmu ing Ngamarta bakal awel maringake pustaka Jamus Myang Jimat Limasada nanging teko andupara sira kulup pinaringan pangandikan saka Kakang Semar yen to bakal nggayuh kanugrahan syarat seranane kudu pustaka Jamus Limasada prapteng Karang Kadempel apa jeneng ora luwih prayoga lamun sira kulup nyuwun priksa marang Kakang Badranaya wahyu mawarane apa sarta pigunane kepiye teka sira kulup Atmajaku Tanjung Anom dinuta dening Kakang Badranaya tumuli budal ngadhep ana wakmu ing Ngamarta nanging ora nyuwun pituduh marang Kakang Badranaya kanthi cara mengkono mau apa kira-kira pun ing Ngamarta bisa kumandel kapercayane marang sira kulup sakarone mula sing gedhe pangapura lamun pun ora bakal maringake pustaka Jamus Myang Jimat Limasada nggir Tanjung Anom Kata Dyan Gatotkaca tinon mapakarga suta tekapira Kresna kulup tetuka ana ponggir teka sajak ora prayoga kang dadi atinira kulup Gatotkaca nuwun pamunten sampun dados kesaganipun ingkang putra ing Pringgondani bilih sowan kula wonten ngersanipun Kyai Semar Badranaya kula kedah pikantuk damel mila sakmangke Gandeng Paduka Prabu sampun paring dawuh mboten badhe maringaken pustaka Jamus Myang Jimat Limasada kula nyuwun pamunten tinimbang sakmangke Gatotkaca menika dipun wastani satriya ingkang boten saged ngugemi dhateng menapa sampun dados kesaganipun paripaksa nadyan kula dados deking pengamun-amun bebasan putung kabandhemna remuk kasawurna
kula mboten badhe kesah saking negari Ngamarta menawi Paduka Prabu mboten kepareng maringaken wujuding pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wah. Wonten amit sang Rimantabi tirebena iki Radeni Demawahi Nawang Tuwak. Koko Prabu. Mboten ateges kula panika badhe kumawantun dhateng dawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung ngemutana. Kakang Mas Yodipati ingkang samangke tumuli mulasara dhateng atmajanipun semanugi Kakang Mas Madukara. Ingkang tan wandi ugi boten badhe gesek kan menapa ing dipun tindakaken dening Kakang Mas Yodipati. Menapa boten saru dinuling atasipun? Tiang sepuh kalian putra sami regejegan. Doh nyono cerak nyono sami mestani menawi kula warga Pandhawa menika mboten rukun Koko Prabu kinarya nyahak. Tuwin kinarya nyupet dhateng reraosanipun para kawula dhateng para Pandhawa wiwah atmajanipun. Mbok inggih turta malih Kyai Semar Badrana menika salaminipun kula menika srawung kaliyan Kakang Semar mboten nate tumindak goro utawi ujar lelamisan. Mbok menawi menapa dipun tindakaken Kyai Semar menika kala wau pancen saestu badhe anyadong kanugrahaning dewa Koko Prabu. Sedewa wonten timbalan. Yata yen pancen kaya mengkono Dimas nanging tak jaluk Siadi aja mung kandhek ana ing pangucap. Tegese Siadi wani matur kaya mengkono kudu wani tanggung jawab. Mangke menawi wonten geseng ngrembak Kyai Nayantaka. Jangga kula kinarya lintu Koko Prabu kantinan pustaka Jamus Klima Sada paringna marang Gatotkaca lan Abimanyu. Kyai nyuwun pamunten mboten badhe wantun kaliyan pepundhen Pandhawa nanging ngawrat ngemban dawuhipun Kyai Semar Badranaya inggih Siwa Nayantaka menawi ngantos mboten pikantuk damel menapa mboten lingsem Rama Kyai kagungan putra ingkang mencla-mencle gunemane kaya banyu tumempang godhong sente cangkeme. Wonten dawuh minggira ora sudi aku duwe anak wani karo wong gerang. Nuwun sewu Kakang Mas. Kula ngemban dawuh timbalipun Koko Prabu Darma Kusuma mbarep kakangku dawuh piye? Gatotkaca pinaringan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Wah, kuwi tenan inggih. Menawi ngantos kula dura sampun ngantos beja gesang kula. Yen pancen ana dawuh saka mbarep dawuhna karo anakku. Wah, janji engko dienggo salah gunake dening Gatotkaca apa dene Abimanyu aja kelakon dosa. Aku dhewe sing bakal matrapi paukuman lawan kowe. Ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai Gatotkaca wonten timbalan. Pustaka Jamus Klima Sada tampan ana. Nanging wanti-wanti pitungasing pamanmu. Kepareng Paduka Paman. Sak budalmu tekan Karang Kadempel Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Arjuna ingkang bakal tutwuri marang lakune anak lanang Pringgondani kula aturi paringaken Paman.
ning lekas kita linuting kidung kadung katereng momong memangun manah rahayu yono tanah kolong ih jagat dewa Bathara Antarja ih ora Prabu kula ingkang sowan eneng apa lha kok dadi tinjanur gunung kadingaren Sirat Majaku jangkar bumi sowan ning Mandura wale-wale menapa sowan menika sak boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar utusan kelawan Atmajaku jangkar bumi kasinggihan mekaten wigatine mugi dados ing kawuningan bilih Siwanaya Antaka anyur nyadhong kanugrahaning Jawata ingkang sakmangke kegiatanipun kanugrahan menika kala wau badhe andayani tumraping negari Ngamarta miwah pepundhen Pandhawa nanging ngendinipun Ki Semar Badranaya sedaya menika saged kelampahan menawi saking pambiyantu paduka Kanjeng Prabu Mandura lho pambiyantuku piye krana syaratipun kedah ngempalaken pusaka 3 cacahipun Pustaka Jamus Klima Sada Sekar Wijaya Kesuma lan Kyai Nenggala wa sowan kula dipun utus dening Ki Siwa Semar Badranaya supados nyuwun ngampil pusaka Kyai Nenggala badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel piye ayo binatang paresmaning jajalanan sukertani baune iblis lanat Antarja wonten timbalan lah kok wani-wanine kowe kumo wani matur yen to bakal nyuwun ngambil Kyai Nenggala ngerti ora yen pancen kowe durung manut yen pancen kowe durung ngerti pusakaning Baladewa kuwi wujude loro kodrat karo wiradat sing kodrat mapan ana ing epek-epek Baladewa aran Kyai Nenggala sing wiradat jenenge Kyai Alugara lah kok dadi Semar nyuwun ngampil Kyai Nenggala iku padha karo moteng tangan itu Baladewa iya iki ora bakal bisa digawa dening sapa wae iki mapan ning jeroning kulit sak jabaning daging cetha yen to Semar Badrana bakal ngrusak marang negara Mandura ngilih Kyai Nenggala padha karo ngilani jajane Baladewa Patuhe maning jajalan Wa Prabu mestine Antarja wedi karo Ralindra Mandura nanging ibarate aku kuwi menungso sing kedunungan rasa lha kok dadi malah kung sira ngendarat marang Antarja babu apa dikira aku wedi karo Nata Mandura ayo dijajal anak Jodipati karo Ralindra Mandura menang sapa ning kene ditemtokke Antarja Kresna inggih Kakang Prabu kula ingkang raying Ndarawati sirmu piye karepmu piye ayo kene Antarja ki maju ngarep aku kene jejeki raine parat menungso ora tatanan lah kok dadi wani barang nyilih pusaka Kyai Nenggala mongko dheweke iki ora weruh yen to Kyai Nenggala ki mapan ana ing sanjabaning daging sakjeroning kulit ora iso digawa dening sapa wae sing iso digawa dening sapa wae iki mung Kyai Alugara kuwi wae ora setengah titah iso mboyong pusakaning ingsun lah kok dadi arep disilih karo Semar memek mripate Semar diapure derajate ngaceplek kok dadak nyilih Kyai Nenggala arep ngopo Kakang Prabu kula nyuwun mapunten sampun ngantos duka nyatanipun Antarja menika kepara saestu dipun utus dening Kyai Semar lan kula caosi prisa Kakang Semar nembe nyadhong kanugrahaning Hyang Mahanasa
mongko sekawit pisanggri Anantasena ugi sowan wonten negaring Ndarawati nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Ngono lho, inggih. Lah terus kembang tok paringke. Kula paringaken mergi menawi boten Anantasena ngamuk. Tumunten ngabaring ingkang kula tampi Gatotkaca kaliyan pun Abimanyu nyuwun ngambil pustaka Jamus Klimasada. Lah terus ugi dipun paringaken ngambil dening Kyai Prabu Darma Kusuma. Tiga pusaka menika dados syarat srana tumurun ing kanugrahan. Ingkang angka 3 pusaka Mandura Kyai Nenggala. Lah Nenggala iki ora iso dicopot saka Baladewa. Nenggala ki tememplek. Tememplek ana awake Baladewa. Ora iso dicopot lan ora digone sapa bae. Menawi ngaten Koko Prabu ngedharawuh wonten Karangkadempel. Piye? Koko Prabu ngedharawuh wonten ing Karangkadempel. Menawi upami mangke Kakang Semar Sembada pikantuk kanugrahan sak mboten-mbotenipun Koko Prabu pikantuk dayaning kanugrahan. Ngono Kresna. Inggih Koko Prabu. Yo, ayo aku manut karo Kresna. Bala Pandhawa myuk gumulung mangung sireng sata Kurawa kambahungke ing Kakang Semar kula Den apa pancen kepara nyata ature anakku Kundrep Sila Geni Wisanggeni kawan apa dene Antasena leres mekaten matur nuwun pun paring ngambil Kembang Wijaya Kusuma. Iya Kakang Kakang Semar apa bener kang dadi ature anakku pringgondani apa dene Tanjungana mboten geseh kula sing dawuh kula sing nyuwun tulung sami sowan teng negari Ngamarta matur nuwun pun paring ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Kliwasada. Kakang Semar apa kepara nyata leres Darantarja to ya lha pundi pusaka Nenggala yen ora saka kareping Baladewa pusaka Nenggala ora bakal bisa wal saka karepe Baladewa mong sekedap kok niki nggo jangkep syarat srana reruba pepanggil aja nganti gotang kaya ngenten iki Ndara Baladewa. Matur sembah nuwun pun disuwuk saderenge kula dodok. Wis tak aturake. Nggih Den, nggih. Matur suwun. Lah kula niki mung manut karo kersaning sing kuwasa sing paring sasmita kalawan ingkang abdipun Semar. Kula dhewe ya ora ngerti terus ken pripun gandeng pusaka wis mlumpuk kaya ngeten iki kula ken pripun. Muga-muga dewa ora mblenjani menapa isih didhawuhke kalipun Semar Badrana.
kadhet saliweran sak nginggiling Karang Kadempel. Tumunten mendung angen danu satemah peteng dedet Karang Kadempel dumadakan ana kilat ingkang nganyigar punang mendung biar padang trawangan. Sumunar cumlorot saking dirgantara tumedhaing wayu katentreman mapan wonten ing Karang Kadempel. Andayani tentreming negari Ngamarta. Mandura miwah Ndarawati tetunggalan manunggal dados sajuga. Ternyata dewa mboten selak. Jumbuh kalian apa sing didhawuhke kalih kula. Sinartan kilat tatit sesautan mendung ingkang kaya badhe didados jawah ning tumunten dados padang ingkang satemah andayani tentrem raosing manahipun ing abdipun Semar. Mbok menawi menika ingkang winastan wayu katentreman. Tentrem menika mugi dayanana dhateng negari Ngamarta, Ndarawati lan Mandura niring sambikala. Mboten manggilangan setunggal menapa, tentrem laire, tentrem ya batine, tentrem kawulane, tentrem nara prajane. Sedaya tetunggalan manunggal sayuk rukun sayek saka kapti tunggal cipta rasa karsa lan karyane Ndara.